Apane sing ngeri, Mas? Ngertine wedok. Ngertine wedok. Ketipu ya? Aja tertipu, Nek. Wih. Duh, Yong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Neng desa kene iki susukan. Bener pancen do susukan kabeh. Susukan apane, Bu? Ya wong ki to. Oh, apa kowe mrene piye? To? To. Peto apa? Iki dhewe diundang. Heeh. Pisan. Terus? Mau nyadran. Heeh. Nyadran ora, Lek? Nyadran. Nyadran. Terus? Pepidone iki gek peresmian. Heeh. Dongake. Dongake muga-muga nang pentasan iki paringi gayeng. Amin. Sik oleh do latihan aja keset-keset. Amin. Wah, larang-larang binatang tamune Rahma. Wah, kuwi gak pengen ngerti Rahma, sesuk aja nang tidar. Kuwi binatang tamune bedhe siji kuwi. Heeh, ratune kethek. Wis, Aku kethek lanange kowe. ah dodone latu-latu kok kethek-kethek kowe iki. Sapa sing dodol latu-latu? Wah, kowe. Aku ki wanita spesial lho, Bu. Kuwi cah cilik mau. Weh, suarane lanang. Biasane Dek tak critani. Undange Rahma kemari. Kok pajake kirek aku ki? Wis ngerti kok. Lek. Omong. Kowe mau jane utek-utek rondong ndi kowe iki? Wah, rondong kuping. Dadi wong ira. Bu, kuwi langganan hotel Kopeng mbok kuwi, Bu. Ora cetha kowe iki. Lek, dhewe wis tuwa. Aja crutak-crutak. Oh iya. Titik di mane-mane. Tak uri-uri. Uri-uri. Alah, kok ya suhune kaya ngono kok dadakan. Aku gek ndak kaya ngono gek kilap. Gila. Heeh. Padahal ngomah ora sing dikeloni ya. Samblok kemitir. Yo, lagune apa? Apa, Mas? Wajib. Oh, wajib priyen, Mas. Apane ondol-ondole apa? Aku ora nggih ondol-ondol. Wajib ngain lanang wadon loro ilmu. Wajib ngain lanang wadon loro ilmu. Aja leren yen turun ilang bodhomu. Aja leren yen turun ilang bodhomu. Wajib ngain lanang wadon
jane iki do latihan apa ora to? Kok malah bingungi dhewe-dhewe iki kepiye? Kok iso lali kepiye? Wajib nae. Sing ngajari sapa to? Waton loro kelem. Ah kok malah meneng bae iki piye? Wes, rasa seneng sing joget. Eh, Sing joget lali ya umum. ayo, malah Asline ra laline ming grogi. grogi apa, Bu? Masalah. Gendelen apa, Bu? Nggo rondo wae. Halo, Mbak. Orang ngaut wong. Oi! Aduh. Kowe iki piye, Cok? Kok nang ngarep omah ulah-ulah kok labet kowe iki. Kok kisah-kisah aku sekirane beda kok wis aja mengat. Tumpluk. Ora apa-apa, ya le ya. Ora apa-apa bawang ya jenenge karang gek. Gek latihan. Ajaran, latihan, maklum nek lali barang. Hei, sedo joget. Ulate ditoto senyum. Joget kok ulate sepadang. Wedi nek dikletak kowe kuwi kok. Ngene kok. Las. Sing gelot men gelot supaya dhewe happy. Ala ketek jembuten. Ya terus ke. Biangane ku ya, Bu. Nak Ayo. ala ketek kok jembuten. Ya Irfani
Awang kowe iki sing dipikir panganan wae ket mau iki. Ora doyan roti. Rotine dipangan kebo wae. Heeh. Bo, lah nek iki apa iki? Iki kok timun kok kuntingan kok ngene iki piye jajal? Aku timun mucu. Aku ora di timun. Oh jare urung supit jare. Urung supit kok ngene apa, Mas? Ah tak delok, Jal. Ah jare muni urung supit kaya ngene, delok, Jal. Ayo kaya ngapa penasaran aku malahan. Hei, Mas. Kowe tak nang kene nyang-nyangan, nang kono 15, Mas. Rasa buka wati. Ya Allah Pak MC, timune gregeli lho. Kayane wis sampeyan kuwi. Timun lho ke. Timune sapa mau iki, Mas? Timune sapa? Kowe gua gerak lek. Seno loro kok mau iki. Aku kek supit kok malah. Urung mari. Rasa mlayu-mlayu ku gendelen manuk lek. Oh, iya. Wong lanang lah cintailah burungmu. Karena burungmu itu gak ada 1 meter tapi bisa mengantuk. Labemu. Lek, coba tangi lek, seret lek. Oh. Lho kok padek aku kirik meneh to iki. Kok ngene iki diundang rene iki le bayar larang ya, Cuk. Ayo wong kowe binatang tamu kok. Ayo iki ratune munyuk ya iki. Iki Ah. polisi. Halo Pak Polisi. Oh, jenenge sapa, Bom? Asik kenal mek arep tak mau nanti Oh, wong iki. Mas Arif. Heeh. Selamat menikmati. Ah. Oh, tinju bebas. Hui. Yo, lagu apa? Apa, Mas? Sing arep ngos-ngosan luweh. Dari Sabang sampai Merauke. Ojo lek. Jower kok labene nek sak dari Sabang sampai Merauke. Yo, lagu iki. Apa? Apa, Mas? Tak delok mbokan. Bu, wetengmu ayo korepen ya, Bu. Ayo prakonco ngawarono rukune Islam yo iku limo rukun siji diso
Jo ngasi, aku iki baris ke Thailand nek operasi susu gundulmu apek iki. Kae tekoni sing ngompong. Kae. Ngecak foto aku jare engko bengi nggih bahan ngono jare. Lah kurang ajar to. Kae. Sing ngompong jenenge sapa, Mas? Wah, Ugut. Nek kena lugut tak gatel kok ngene iki. Bener Mas. Iki iblis iki sesuk gawe wagenan. Oh, iblis apa? Ayune kok ngene iblis. Wis ora ya, Bu, wis mari aku ki. Mlaku-mlaku wae, Mas. Timbang meng kuakui wae iki marai kebrojos. Salah gua apa, Mas? Aduh. Oh, kowe kok pakanane Kanca ayo rodok. kanca padha suka-suka supaya kira kancane pemuda wetane sore Sari Nandi Putri Sari Nandi Putri Puri Sang Pujan Dewi Tiap hari Sang Putri menari diiringi lagu Sari Nandi.
Barasa nggawa banci. Wedok iki Mas. Aja ngasih ndi panune. Apa? Alah. Munyuk kowe ya. Awak gak kok sesuk dirokok aku kok. Gah. Kowe meneng-meneng karo aku ya doyan kok. Apa Mas? Napa arep? Siapa sing arep? Iki po. Oh, budhe gundulmu kuwi. Kok ngene kok dibilang budhe? Kapan yang ngeloni Pak Demo? Cari sapa kecing? Ayah aku dong ceweknya cewoki. Sapa sing nyewok ya aku mau? Endi? Enggak jalan ini orang nang mburi. Kayak potongannya kok regul ngono kok. Oh, nganti kok garangan. Apa meneh? Wis isi ajelei kowe kok repen wae, Bu. Jelei. Jelei campese iki lho, Bu. Kowe campesen po? Malah ket mau kok pikirane mung cekekan wae. Ngapa? Ambune ya Allah. Dian, ambune kok kaya nganu, walang sangit. Kowe sing ngomong lho, Bu. Aku ora tegel nek kowe ngunekke kok ngono kuwi. Kowe sing jen kok celeng kok. Ayo ngopo? Ngopo kuwi? Ngopo? Apa Mas? Terakhir napa? Kita pemuda Islam Indonesia. Aku kan jan kebiangane kok. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah pada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menunjukkan negara Islam yang mulia. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah pada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menunjukkan negara Islam yang mulia. Kita pemuda Islam Indonesia
meneh. Lari Upin lari. Ucul sik. Hop, aja kabeh. Ojo. Sak nesu lho. Oh. Ning kota Solo pamante ati nonggo bolan kamuti pamante ati bolan muti to suka welinge to ati lali Ayo. Oh, kuda. Suwi. Ayo ketebas bledos kuwi. Itu jus wetenge lah ya kempes tapi Pak. Ayo, Bu. Ana sewandana klawan
Pak De. Mbok De. Karangku sebengi ta, Mbok De. Nang omahku ya duwe bojo sing anyar. Bois. Tobrut. 4 sehat 5 sempurna. Heeh. Ndak nang kene iki tak sing gelem karo aku. Aja gelem karo aku, Mbok De. Tak duwe wong wedok anak ayu atau ndak butuh mantu elek-elek yo iki. Kebo. Nggih mekaten saudara-saudaraku, karang kala menjengi aku sembah pidun, cangkeme ngos-ngosan, baline adoh. Heeh. Heh. Apa? Oh iya. Taruh kowe njur jajan nemu aku. Sekian dan terima kasih ya, Mbok De. I love you, Mbok De. Wah. Akeh siji-siji. Sing idam, Mbak. I love you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tunggu.